Hati-hati sak lawase Pak Budi. Pokoke dadi ati sak lawase, aja nganti krah, aja nganti do padu. Leres. Ben ayem tentrem. Nah, leres menika ugi sampun kawis tinggal anggenipun marak rawuh menika ugi sampun sedaya sampun jangkep wonten ing mergi, wonten ing galengan, wonten ing drunjungan menika nggih sampun rawuh anggenipun riksani jadilan Budalaras Manunggal. Diaturi mandhap kemawon monggo nggih. Karana jadilan menika saya caket anggenipun mirsani mangke saya ketok nggih. Leres Pak Budi. Ketok dados mangke niku monggo. Niki papane garing nggih. Garing boten jemek monggo. Sak mangke mirsani ngantos tabuh setengah 3 injing. Lho, Budi enjing to Pak iki Pak. Ayo tekan esuk. Walah, dijangkepi kali limbukan dadose. Wah, nggih. Terus mengko dikenalke po YouTuber. Nggih, matur suwun ugi rawuhipun YouTuber kondangnya Gunung Kidul ingkang sampun kerjasama lumantar rekan-rekan YouTuber dan kita juga sinarengan ugi Budalaras Manunggal Pak Budi. Seperti kesenian diliput para pengrawit audio sound system dan juga tentunya kita tidak akan berarti apa-apa jika tidak ada YouTuber. Leres. Makanya kita harus menghormati. Betul sekali. Tanpa terkecuali para pamirsa sedherek. Warga masyarakat ugi Luwih kulon saking wontenipun. Luar biasa. Wah, sekedap ya Pak nggih. Ya iki ketok-ketok anu. Amanah Pak. Nalikan niro ing delu atiku lam-laman sira ayu nganti mati ora bakal lali lakai limpangé Budalaras Manunggal Jumlah audio sound system. Saya kenal para rekan-rekan kulit Kulon Sidoarjo terus Gunung Kidul yang sangat luar biasa.
Sakuman kelek Rinoso Ngerasa rasane driya gamelan ditabuh sone jembel glur penonton buyuk was luar biasa Pak Mudi penontonnya glowing pokoknya jenengan iki persa-persane niku lho perawatan kabeh nggih wes pokoknya masyarakat Tepus niku terkenal dengan keglowingannya dia kondang ireng-ireng nah saiki kondang glowing oh saat niki ngaten niku Pak glowing lah mergane napa ya Pak? Wani spekulasi. Oh spekulasi. Iya. Walah. Wes nganggo spek-spek barang ya. Oh. Ya mergo saiki kan apa iki? Sertifikat kan iya, sapa-sapa duwe saiki. Betul sekali. Nggih. Dolan sesuk mulai duit. Walah Pak Mudi, sehat selalu Pak Mudi. Ya, alhamdulillah. Nggih vokal wis tuwa ning segeret semangat justru sepuh itu dene kambil kae saya tua malah saya akeh santene lah nggih nah aku beda kok nek jenengan pripun Pak saya sepuh saya gabung mboten jadi saya sepuh saya laris alhamdulillah saya ngrembaka disyukuri nggih ya seleramu ya generasi masa depan nggih Pak besok seleramu dadi sing kondang aku tak dadi pengendang gitu. Bapak ngoten niku Pak. Iki pokoke yo semangat iki buat Pak Gareng. Oh Pak Gareng nggih matur nuwun sampun ditimbali nggih Pak nggih derek ajaran. Iki Pak Gareng sing nggo kendangnya nggih. Oh nggih. Iki pokoke mangke sik dirusaya yo saged. Sing japan Pak Gareng anggenipun japan kendang Pak. Nggih. Nggih niki mbok pilih ngaturaken wilujeng dalu di kula nuwun nggih. Sik, leres Pak Mudi. Dumateng neginipun para sepuh, pingi sepuh, haji sepuh, kepunden sepuh, wonten ing wongkon Kule Kulon. Nggih, Kule Kulon. Pangemban wilayah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, tokoh masyarakat, kadang-kadang Karang Taruna. Yes. Nah, lajeng sedaya warga masyarakat Kule Kulon saha para pamirsa ingkang boten saged pun piji-piji. Nggih, ngaturaken matur sedang nuwun Pak. Uluk salame, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ibu sing jawab salam sing rada seru iki tene pitrahe dodo isih. Leres apa Bu? Ancora. Wah, leres. Rada seneng mergane kula lare-lare iki isih dosane pitrahe dhewe-dhewe. Maka dari itu beliau rawuh badhe ngawer kita, Pak. Nah, ini monggo saged saya kiler ya. Betul sekali. Ngawer kula kali Dik Jarot, betul wangsule donga kula nggih sae. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing sepuh menawet nek ngomong putune wayahe. Nah, terus sing cara nek nggonku gembading, Pak. Gembading niku nem. Nek mugi-mugi anggenipun pados jodoh enggal. Contohnya kaya iki ya. Oh nggih. Ya iki contone wae sah jodoh enggak ae. Pak. Nah. Terus sing yang lanjut ya, Mbak ya. Sing ora duwe gandengan. Nggih. Muga-muga ya kegandeng. Contohnya iki. Iki ra gandengan eta. Lah kula mboten beto gandengan kok, Pak. Regane jojono. Sosis piro? 20.000. Masya Allah, niku ke sosis. Sosis, Mbak. Macak matut. Apa itu macak matut? Sosis dinai sakuburan pene kata. Terus yang adik-adik, yang anak-anak. Yang anak-anak.
semoga pinter leres sekolahe. nggih mituhu kalih tiyang sepuh aja diukei jajane jajan sing panganan aja dolanan dolanan ya oleh ning terbatas dongane kanggo lare-lare warga masyarakat Cilegon pinter le sekolah amin ya rabbal sesuk alamin iso kuliah amin entuk rezeki sing berkah amin terus munggah neng Allahumma amin Allahumma amin bersama Gus Mudi biasanya kalau nggak pengajian dari Gus Walid kok ini Gus Mudi ibu nah ngantuk pak ini ibunya pak ngantuk oke dari digongke ya mas tadi ya digongke sih urung pak nalikan diro ing dalu adikku ya naman kesiro minit tak bisa turang sampai